Ya Cek Siti, bapaknya mau kudu tolong ayo turun beri. Bapaknya mau. Bapaknya mau pergi, bapaknya mau mas semangga. Mbak Mintul nanti ke Mbak Mintul. Biar mama aja. Ngomong karo. Yuk. Ngene iki lho. Wong lanang sapa sing kuat mirene swantene diajeng Siti sapa sing kuat. Mriki diajeng minggu monggo. Ngrencani diajeng Siti mriki monggo wong ayu monggo. Iki. Wong kok padha ayu niki nek gawe saka foto jange. Aku sampe nggumun. Mas Jari teko ngendi? Monggo diajeng minggu yo. Kalau wong ayu Siti. Aja digete Pak Tulus. Aja didondeng ngono ora gak grombyang. Iya, aja grombyang-grombyang dulu. Kurang mantep iki kok kayaknya. Teko ngendi Mas Jari? Pak Cinta. Panas. Panas. Mas janji nanti aja ngesuk-ngesuk aja memet-memet luar biasa Mbak Mintul, sehat selalu, rezekinya lancar, serja cus. Mas Jari ya toh Jari yang toh goyangane wong ayu. banyu bening ya. Iki mau banyu apa? Banyu hutan. Minum mane banyu.